dipun wangsulaken ngoten ya yen ngoten pangestu paduka ingkang kula sanjo tak pangestoni bali ning alun-alun. Kanjeng Dewaji. Oh, piye mekonondo? Napa mboten nama klitu. Ora mapane nang ndi salahe ning ngendi? Coba. Kowe dadi putraku sing kinasih tak gadang-gadang. Ayo coba manggone ning ndi? Nyuwun ageng pangaksami bilih wonten galap gang suling ukara utawi tembung wuru Kanjeng Dewaji. Yo, ora dadi ngopo. Ing atase ing kalenggan sak menika dosa menika nggih Kanjeng Rama menika sampun kundang kaloka. Sepisan ngaten. Ingkang ngong kalih kaging kangge ngrungkepi bela negari menika nggih utah rah negari Ngalengka menika sampun wonten kurbanipun maewu prajurit Ngalengka. Ateges menika sampun dipun kajati dipun niati dening Ngalengka. Ya bener. Ngantos ingkang panjenengan dawuhaken kala wau menawi Paman Kumbakarna nggih bibi Sarpanaka Sarpa Kenaka ngantos sedo ing palagan nggih pabaratan. Nek kula saking pamanggih kula. Menawi kedadosan menika mboten dipun lajengaken. Mendah surake para kawula, surake para negari manca. Oh, ae. Prabu Dasamuka mung sakmono kasektene. Mung sakmono kawibawane. Pramila miturut Meganandha Dewi Warasita menika mboten dipun wulungaken. Sampun ngantos dipun wulungaken wonten. Sampun ngantos dipun wulungaken. Badhe kula depani tunggeling jangga, tugeling jangga remuking raga utah rah negali. Lah bagus. Sing tak jaluk ya kaya mangkono. Duh, Meganandha, Meganandha. Ya ngene iki sing tak arep-arep. Bocah Ngalengka iki kudu wani. Ngono. Sumpahmu sing kaya mangkono kuwi dadekne bombong ing atiku. Gumregah saya gedhe tekadku, anggonku kepengin numpes Rama Wijaya. Yen iso Rama Wijaya kuwi marga layu tekanen matimu diar mergo tanganku dhewe. Ngono. Nanging Meganandha nuni nggih Kanjeng Dewaji. Sing tak jaluk kaya ngono kuwi mah. No, tekadmu kuwi dadi tepa tulodo ning para muda ning negara Ngalengka anggone labuh labet depani negara Ngalengka. Inggih Kanjeng Dewaji. Yen kaya mangkono tutno lakune pamanmu ya Togok Tejo Mantri. Aja nganti tekan nalon-nalon bateken sarunge aja mbacotake laku. Aja nganti Togok ngomong
yen Rama Wijaya kuwi mang bakal nampa pasrahe Sinta dening Prabu Rahwana. Inggih ngestakaken dawuh. Sabet biar titipun pangandikane Prabu Rahwana sabdo Pandhita Ratu. Lir mangsi tumameng delancang sita datan kena lumebek. Sang Nata Arsa kundur angedaton saking mandra tansah reruntungan candrane.
usah dowo-dowo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seneng rasane ngawake dhewe ya nduk dene bengi iki tinimbalan ana desa Pandanan Kecamatan Duduk sampean Kabupaten Gresik. Iki Kabupaten Gresik sisih kidul kulon ya nduk. Iya yung iya. Ujube apa yung? Ah, iki sedekah bumi nduk. Sedekah bumi. Heeh. Ya sing diarani nyadranan kuwi ya yung. Ya sedekah bumi. Nyadran. Ana neh iki nek cara Jawa ki apa ya? Sedekah bumi nyadran terus syukuran. Ana sing bersih desa. Mas, macem-macem kuwi ming tembung wae. Ning tujuane nduk kok terus bersih desa, desane disaponi iki ya ora. Disaponi batine, diresiki pikire, diresiki atine bareng-bareng. Muga-muga kalis ing sambikala aduh tekok rubeda aduh balak bilahi. Amin. Wah, maduk ya yo. Heeh. Sone lah itu penak. Ya yo. Enak enteng. No. Sepisan ngaturake dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Pandanan, panjenenganipun Bapak Suryadi Sarjana Sosial. Wonge ganteng yo. Iya. Wong nganggo ageman blangkon abang. Tegese abang. Abang ki wani. Wani nrombol traffic light. Ora kaya mangkono. Wani anggone nanggap wayang. Oh ngono yo. Terus piye yo? Ya muga-muga sok mbek ditimbali neh. Nek ora ya ora apa-apa. Kok bangeten ngono tok. Sabar. Iya yo. Alame cek pandem. Ya wis kalis ing sambikala, sinden sing nderek iki ya mergo sisane corona. Pengendang kuwi ya sisane corona. Dalange ya. Wayah corona ya kene, wayah omikron ya kene, ngoten tok. Ana. Iya, Yung. Diaturke matur nuwun dumateng panitia panjenenganipun Rama Kiai Abdul Fatah. Rama Kiai Abdul Fatah, Yung. Dadi ketua panitia karoyo-royo hijrah saka kulonan. Kok ngerti nek kok kulonan? Piye jlundrunge coba? Iya yung iku ana keturunane Raden Fatah. Oh ngono, mulon asmane iki Abdul Fatah. Iya yung iku keturunan Raden Fatah. Raden Fatah kuwi diteruske dening Joko Tingkir. Oh Joko Tingkir kuwi ta? Joko Tingkir sing piye? Joko Tingkir ngombe Jawet dilarang ya. Ya ora dadi ngopo. Mekaten Pak Lurah ingkang saged kula aturaken. Mugi-mugi sak pungkur kula lan menika sedaya kami terhibur dening cangkik saking Nganjuk. Ya wis ngono. Ya iki ujube ngono, Nduk. Muga-muga rangkaian acara njaluk ngapura ning gone Pak Lurah lan masyarakat Desa Pandanan. Lalapo yo. Sedo niki wayangan kan tabuh siji maung dimulai. Rono supir iki ya padha ngantuk kabeh, dadi cara mlaku ki dalane sing bener ki lewat ndi ming disertok dilewatno babat, babat kono. Nah, macet ning kulon mulai pucuk sampai teko mlebu kutho. Ku dilalah macet. Ya kudu sabar yo, sing penting selamat. Ya. Dibukani nduk. Gawe apa yo? Nola. Kene-kene. Nola dola. Lah ngene iki. Oh kuwi sinom. Sinom sing piye? Tekokno Bu Sinden, sindene mbleguk-mbleguk kaya ngene ya. Lah siji loro telu papat lima lho ada kaya Mbak iki lho, Mbak Wulan ning kene iki. Kaya nyedhek aku to Mbak. Boten niki pun kurung. Oh, pun kurung nggih. Pun nggih, monggo. Dipun bukani kanthi sinom. Nggih. Sinom napa?
Nyamat. Nyamat. Nula adalah. Eh, kliru. Kliru. Oh, Mbak Sinem Parijoto. Nek nyamat.